Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-mujtaba al-muayyad. Allahumma fasalli wa sallim wa taraham wa tahannan ala man bihi turja syafa'atuh yaumal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul ibad wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila sairil ajmi wal arab. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul Mukarram, para alim ulama ingkang tansah kita sedaya hormati, Kepala Madrasah Ibtidaiyah apa jenenge kene iki? MI napa? Oh, Kepala Madrasah apa penae? MI Watu Agung ngono ya. Ingkang tansah kita sedaya hormati, para sesepuh, ini sepuh, aji sepuh, ingkang pangapunten, kula mboten saged nyebutaken setunggal-setunggal punapa. Mugi-mugi sedanten angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Boten kesupen ingkang tansah kita hormati Kepala RA. Apa teh RA ne mangginan? Apa yuk? Miftahul Huda. Ingkang tansah kita hormati RA Miftahul Huda dan sedanten asatidipun, guru-gurunipun. Moga-moga sedanten dipun rahmati Allah. Moga-moga sedanten uripe dipun tata kalian Allah. Lah kula nyapa ben setiap guru-guru RA niku mesti tak dongakne. Mesti guru-guru TK niku kula tenanan tulus lek ndongakne. Keranten napa? Keranten guru-guru TK niku angge-angge orang-orang arep malunggahe melu. Leres napa leres? Lha nggih, bocah cilik-cilik lho kadang ning TK ngono iki ya nek sing nelek barang kok. Iya apa ora? Iki ngene kadang-kadang sing napa? Sing nyawi ya gurune. Mulane kula omongene angge-angge orang-orang ora melu gawe melu. Lah gawene meneng-meneng wayan momonge omong. Wonge teko. Kudunge oreng. Ya alhamdulillah. Ingkang tansah kita hormati Bapak Kepala Desa apa Watu Agung. Desa Watu Agung mugi-mugi mawon desane desa sing dadi desa ayem tentrem. Lurahe yo ndak tambah bojo. Lah Mbak Lurahe meneng gitu. Sedanten muga-muga lurahipun nggih dipun paringi panjang umur, dipun paringi barokahipun umur. Dados desa baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Dan boten kesupen ingkang tansah kita sedaya hormati wonten Pak Banser, wonten saking Ansor wau bola-bola Ansor nggih wonten. Yang alhamdulillah kanca-kanca niki sedanten niku termasuk tiang-tiang sing khidmah kalian Allah, nderek-nderek dawuhipun para masyayikh. Muga-muga sedanten kalobiran berkahipun. Allahumma amin. Wis awakmu muni amin terus ngene lho. Amin ya teko. Neng ndi wonge? Neng mburi. Ki mong amin wedaan apa ora? Alhamdulillah. Dan mboten kusupen dumateng sedanten para jamaah ingkang tansah dalem hormati. Muga-muga sedanten jamaah ingkang hadir teng mriki majelis sing duwe utang ndang dilunasne.
Sing urung duwe utang ya utang neh. Sing lara muga-muga ndang dikeke mari. Sing rong oleh jodoh ndang oleh. Sing wis duwe anak muga-muga ndang tambah anake. Sing urung oleh muga-muga ndang tambah anake. Sing wis duwe bojo dumateng bapak-bapak muga-muga panggah bojone. Sapa sing muni tambah mang yu Bojomu sawen nang kira-kira golek krungu nggih to, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salawat beserta salam mugi kunjuk dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang napa Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Uswatun hasanah niku tuntunanipun para umat. Dadi awake dhewe kabeh ning donya niki nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean arep perkara apapun niku pasti nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Enake nikah niku juga sunnah dari Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing rondo-rondo sing enom ndang rabi neh. Lek sampean ra oleh bojo, tekok Pak Banser selesai. Lah, gagah bansere kuwi siap payung kabeh wi. Lah, Masya Allah. Nah, apa neh dan jari delon to, Beh. Iya semenene ketara tuwek, udel mengesor. Nom. Ora percaya bukaan dhewe. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Dadi Kanjeng Nabi niku suwatun hasanah tuntunanipun para umat. Dadi awake dhewe kadang-kadang pas ketika nyapo nggih klambi putih niku lho termasuk sunahipun Kanjeng Nabi. Lah awakmu nggih klambi putih ngene iki majelis rasan-rasan apa nderek sunah Kanjeng Nabi? Iki aku tekok tenanan iki. Piye? Loro-lorone. Iki mah yo ngrasani Guse. Sing ngrasani Guse wong ya teko. Ra sida tak sangoni. Lah. Sengko ae. Ya Allah alhamdulillah. Nggih. Dadi uswatun hasanah. Iki enek ndak sing jenenge uswatun hasanah e? Neng ti panggone, bojone sapa? Tas babaran. Berat. Ya Allah. Olah yuyu iya aku wis ngono. Alhamdulillah. Jadi lah Kanjeng Nabi niku tugas teng donya niku setunggal le utam lima makarimal akhlak. Korongane pra iki yo. Apa wede nimbrung ke rasan-rasan ngono ae. Dadi Kanjeng Nabi niku teng donya tugase le utam lima makarimal akhlak dan dani akhlake menungso. Mulane enek bahasa niku ngeten. Enek dawuh niku ad-dunya mata wa khairu mata ad-dunya mar'atus sholihah. Perempuan itu adalah sebuah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan di dunia ini adalah wanita soleh, wanita soleh. Tapi saya berharap, kula yakin enek sing teko ning kene kabeh niki para-para wanita soleh. Allahumma. Iya kadang-kadang rasane bojone dhewe ora apa-apa. Olah yuyu ngene iki Pak Es dina ora oleh apa-apa, budal kerja mulih kotongan. Ngono ya nek. Udunge kuning. Nyapa dingkluk-dingkluk iki. Lho nggih. Olah yuyu Pak E budal ning sawah, ke omah nggawa sego, basan mulih sambat, awake lara kabeh ora nggo dhuwit. Ngono ya nek sing tukang rasane ngono. Lek ra ngono pas biasane esuk-esuk ketepe rong dilangi karo nyegat tetek. Iya karo nyegat tetek sik androkan ngono kae, heeh. Kadang-kadang ya nek serangga utang barang lah. Lho iya, sing ngono teko apa ora? Ya sepuntene mawon, cangkemku ya rada elek niku. Ya keranten napa nggih ngoten niku, engko akhire petuk kancane karo nunggu etek lewat terus rasan-rasan tanggane. Enek ora sing ngono? Alhamdulillah. Ngono-ngono ritek ya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ayu ya umat Kanjeng Nabi, sing elek ya umat Kanjeng. Sampean sing pupuran ya umat Kanjeng Nabi, sing ra pupuran ya umat Kanjeng. Lah awake dhewe ning donya niku namung setunggal patus Kanjeng Nabi.
murih syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan muga-muga kelak teng yaumil kiamah kita diakuni sebagai umatipun. Allahumma amin. Beh, jane kula niki wau kampunten. Kula tak crita nggih. Kula niku wau kawesel jane. Kula maghrib tok niku dugi wasil saking Surabaya. Berangkat kula kadhek wingi sonten. Wingi sonten niku kula berangkat teng Pare, acara teng Pondok Kencong. Teng Pondok Kencong gini Gus Nafi nika. Kalih nika Pak Eko Abah Eko polisi saking Wonogiri nika lho. Sampeyan lek tau roh ora? Kalih Gus Baru Zamzami nika. Mantun niku jam kalih mantune. Kula bawa plus teng Surabaya. Niki wau nggih meh lali lek nek jadwal jane. Kula niku diomongi ingkang jadwalaken. Gus mengke dalu nek jadwal. Ayo lek ndang mulih aku yo ngono. Saking Surabaya niku berangkat sekitar jam 1:30. Kula dugi ngriya niku masyaallah maghrib dadi iso turu alhamdulillah. Tapi kula nyawang sampean kabeh mergo bungah kabeh. Teko ning kene ayu-ayu kabeh, ya wedakan kabeh tak sawang. Aku ya rada padang kok ngene iki. Ya simer-simer barang ngono ki ya. Ayo halo. Heeh, ya simer-simer aku ya semangat ngene iki, Bang. Akhirnya wadang saking semangate ngelak barang rata rasane ngene. Lah, ngelak barang ya rata rasane ngene wis ra apa-apa aku wis ngono. Ya tepak banser. Alhamdulillah. Alhamdulillah lah nggih. Ya Allah. Wis rasa repot-repot, bingung kok. Heeh. Dadi pancen nggih. Dadi perhiasane ning donya niki napa? Wanita-wanita yang soleh, yang solehah. Dan niki kula pesen ngapunten rungokno kabeh niki. Kula pesen tenanan. Enten TK niku adalah pendidikan pertama untuk anak-anak. Leres napa leres? Anak-anak eneke pendidikan pertama niku selain dari orang tuanya, niku juga dari TK. Mulakno setidake guru-guru niku, guru-guru TK niku senajan sampean niku ndak melu gawe tapi melok momong, niki kula nyuwun tenanan ikhlas ridho penggalih panjenengan, nggih. Ikhlas ridho penggalih panjenengan. Karena napa? Yang jenengan ajarkan niki niki manfaat ilmune anak-anak niki mengke niki tergantung teng ridhone seorang guru. Ridho biridul masyayikh. Jadi ridhone sampean kabeh niki tenanan, ridhone para guru-guru, guru-guru MI, guru-guru TK niki termasuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehingga bisa menjadikan anak tersebut niku menjadi anak-anak generasi yang soleh solehah. Allahumma amin. Nah, kita kau tenan niki alhamdulillah. Rotok cepet ya Pak. Lah. Ya Allah. Jadi kata ngoten niku wow. Pendidikan pertama teng anak niku mulane sejak dini luar biasa pancen. Anak-anak TK niku luar biasa pancen. Jenengan kok ikhlas tenanan bakal bocah-bocah sok eling kali panjenengan. Lah niki bincing bakal yo dihisap. Oh nggih, matur suwun. Heeh. Iki meng oh iya kopine rong enek. Lah, ora mboten. Ora tenanan aku. Ya Allah. Lho nggih niki kados ngoten niku wau dadi anak-anak niku ya Allah tenanan kok panjenengan ikhlas. Panjenengan mucal bocah-bocah niku ikhlas. Niku Masya Allah luar biasa niku. Insya Allah anak-anak benjing bakal dadi anak-anak sing soleh solehah dan tenanan niku estu tenanan Bu. Akhlaso bil jihad. Jenengan niku kok umpama ngulang anak-anak niki kok ikhlas termasuk jenengan niku kabeh mlebet teng fisabilillah teng dalanipun Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih niku sapa ngerti sampean niku ngulang neng TK ngeten niki niku sebagai bentuk ridhonipun Allah teng panjenengan. Lho wong tuane ya ngono. Ketika anake dijiwit ya aja mentu-mentu ya aja ngrasani gurune. Sing tukang ngrasani guru anake wong ya teko. Nyapa rapate bengoki. Biasane sing nglakoni ra tau benok ngene. Kudunge coklat to. Lho nggih, jenengan yo kudu rido ketika anake jenengan niku dididik ya nyun sewu Pak. Ya Allah, kula niku kemutan. Zaman kula mondok niku nyun sewu. Zaman kula mondok niku kula niku teng dijejer teng gurune kule kok mau sak jam niku kentengen. Kadang sampai 2 jam, 3 jam. Ya Allah tenanan. Akhirnya saat ini niku khotbah 10 menit ngono ya ra krasa. Tapi lek saiki kira-kira aku ya rada ogel lek kon ngadeg wisan. Penak lungguh ngeten niki.
Lho nggih niku terus terang mawon. Dadi termasuk ridhone wong tuwek ketika teng anake niku wau kok ridho terhadap guru-gurune ketika gurune niku nazir, ketika gurune niku ngukum, insyaallah niki mengke anak-anak panjenengan akan menjadi anak-anak yang berhasil. Paham? Paham nggih? Ya sampean awake dhewe kudu sadar lek anake niku titipane pangeran, leres napa leres? Lho mboten Gus, aku bengi numpaki esuk ya dadi. Lah, lho urung mesti niki, enek ndak sing rabi pirang-pirang tahun rong duwe anak? Leres napa leres? Enek kan nggih. Lah niku tandane bahwa anak niku adalah titipane Allah Subhanahu wa taala. Dan teng kitab Khazinatul Asrar niku dipun dawuhaken. Teng kitab Khazinatul Asrar niku dipun dawuhaken bilih kewajiban seorang anak, seorang orang tua terhadap anaknya niku namung 3. Halo Pak. Nah iki bapake rong ana tenan niki. Aja monggo wae bare ra gelem ngopeni. Sing dieling-eling mung gaene ae. Apa meneh bojone meteng saweneng bedina kena digawe. Lah, ora paham cah cilik-cilik ngene wis ra mudeng. Sing wis rabi-rabi kan paham. Kewajibane wong tuwek ning anak niku enek 3. Nomor 1, kudu dijenengne sing apik. Kudu dijenengne sing apik lho nggih niku. Kados jeneng Muhammad Salsaladin. Lho apik niku rantenipun agama kok muga-muga ra neyeng ngono. Nggih. Kados Siti Aminah. Sae napa sae? Sae napa awon? Nggo Mbah Mudin budalne. Lho nggih. Kados contoh sapa neh jenenge? Sapa? Pokoke jeneng-jeneng niku lek lanang enek Muhammad, lek wedok biasane itbak teng garwanipun Kanjeng Nabi utawa teng putrinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kudu jenenge sing apik. Mergo nyapa kok ngoten, sok bakal teng akhirat niku diceluki masing-masing. Nggih, sampean niku umpamane sing jenenge Markonah, wonge teko. Enek pra Bu Siti Markonah. Lah iki sok bakal yo diceluk nang pangeran. Siti Markonah laporan, siap Gusti. Awakmu tau nglakoni apa ning donya? Benesu rasa-rasan tangga Gusti. Ngoten kadang-kadang. Awakmu piye lek tanggung jawab ning anakmu? Kados ngoten niku wau. Anakmu biyen kok sekolahne apa ora? Kok ulang adab apa ora? Kados ngoten niku wau. Lah, mulakno niku termasuk bentuk napa kok sampean jenengne yogane niku sing apik, insyaallah besok teng akhirat ya bakal diceluk kanthi jeneng sing sae. Allahumma amin. Kula niku nate nyuwun sewu Pak Bu. Kula niku nate nyuwun sewu pas ketika kula niku sering cerita jane kula niki. Kula niku ketika safari teng daerah pelosok niku. Safari teng daerah pelosok niku kula niku panggih naminipun Mbah Mudin. Kok naminipun panggih Mbah Mudin. Kula niku kaget Mbah Mudinipun niku naminipun Farji. Nggih, Mbah Mudin asmane sinten ngono. Asma kula Farji, Gus. Aku yo kaget. Lah iki lek sing paham langsung guyu. Sing paham langsung sing ra mudeng ya domblong apa kuwi ngono kan ya ngono to. Nggih. Lah kok saged ngoten pripun Mbah Mudin? Anu Gus, aku mbiyen lek ku lair bulan Sapar tanggal akhire jenenge nyapa kok celuki dhewe iki. Alhamdulillah. Lho nggih, dadi kudu dijenenge sing sae. Nah niku ingkang sepindah. Ingkang nomor kalih kewajibane wong tuwek ning anak kudu diulang adab, diulang tata krama. Jenengan niku wajib teng anak-anake jenengan ngulang adab, mulakno termasuk bentuk sekolah ngeten niki, budal ning RA Miftahul Huda ngeten niki, bidal teng MI Watu Agung ngeten niki, niki sebagai bentuk ngelolos nih kewajiban nih panjenengan sedanten. Lho nggih niku benjing bakal nang akhirat ditakoni malaikat. Anakmu mbiyen nyapa ora ulang adab. Anakmu mbiyen nyapa ora mau ulang tata krama. Anakmu mbiyen ora mau ulang agama. Dadi ndak enek kewajibane wong tuwek nukokne montor niku mboten enten. Mboten enten kewajibane wong tuwek nukokne montor, nukokne mobil, mboten enten. Dadi kewajibane wong tuwek ning anak niku ngulang adab kalian ngulang tata
kromo kalian ngulang masalah ngilmu agama. Kados ngoten niku kewajibane panjenengan. Lah niku benjing bakal awake dhewe ditekoni teng akhirat, mulakno pas jenengan lek nikolane teng MI Miftahudan niki pas. MI niku madrasah ibtidaiyah, leres napa leres? Mesti ning kono enek ulangane agama, nggih napa nggih? Kadang-kadang ya diulang rukun Islam enek pira? Enek pira? Nomor 1 apa? Sapa meng salat meng nomor 1? Nomor 1 apa? Nomor 2? Nomor 3? Nomor 4? Poso nomor 5? Oh ya apal kabeh. Alhamdulillah jos tenan. Lho mungkin niki. Enek sing diulang ngoten. Lah niki termasuk pondasi, leres napa leres? Pondasine pun agama termasuke. Yo ning RA, ning MI ngeten iki diulang salat. Nggih napa nggih? Diulang salat, diwarai napa? Diwarai ngaji apa nek nang MI ngeten iki murid-muridé diulang rasan-rasan. Apa nek nang murid ngene iki diulang maido wong ngoten. Enten apa mboten? Mboten enten to? Mesti mboten, mesti diulang agama. Lah niki termasuk bentuk ngenteng ning ringan nih kewajibane panjenengan sedanten dumateng yuga-yugane panjenengan sedanten dumateng titipanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan muga-muga sampean kabeh termasuk wong sing bejo donya akhirat Allahumma amin. Lho nggih niki tenanan estu. Niku sing nomor 2. Sing nomor 3, kewajibane wong tuwek ning anak disunatne. Lho nggih, nek kita mau zinatul asrar niku napa disunatne. Sampeyan teko Pak Banser ya wis sunat. Ra percaya bukaan dhewe. Oleh ra percaya, gagah kaya ngono ya sunat. Lho nggih, kula niku gadah yoga. Gadah yoga niku umur 3 wulan pun tak sunatne, Bu. Dadi tenanan. Pikir kula wis genenteng kok karek ngulang tata krama, karek mulang atep. Alah sik samene lho tak sunatne. Wis rasa kok bayangne sepiro, sik cilik niku pun kula sunatne. Ternyata napa? Ternyata sunat kacilik niku ndang gampang garing. Lho nggih, niki wau kula sunatne, sesuk ngoten pun garing. Dadi ora dadak gondangi kaya tak-takane bojomu biyen-biyen ngono kuwi. Ora dadak gondangi enek sing mlentung, enek sing kadang-kadang apa jahitane icul ya apa ora? Kadang-kadang delok takne bojomu, lek rada elek biyen tau gondangi berarti lah. Nggih niku. Tenan estu niku gampang garing. Pikire kula napa? Selain ndang kewajibane kula niku ndang selesai, akhiripun terus napa? Terus ndang gampang garing. Tenanan niki estu. Kula crita tenanan niki mboten goroh niki. Nah, dados keranten kula niku diwarai maratuwa kula. Wateng mara sepahi, "Mas, anake dadi sunatne ngono." Kula mboten mentole biya kuwi ngoten. Wis kudu disunatne. Sampan kok ngerti manfaatnya. Ternyata nopo selain dah gampang garing, neng anak niku cok werdas sangat. Lho nggih, cok werdas sangat. Nggih, lera percaya. Tapi kadang-kadang nurun Pak Mboke barang kok lho. Lah, nggih dan muga-muga anak jenengan dadi anak sing cerdas-cerdas kabeh, dadi anak sing soleh-solehah nggih. Aceh kok ngantuk kabeh niki nggih. Tenan apa piye selawatan dulu ya. Yo. Gimana nanti kibote sitok, Mang? Oh, dolek neng kono iki, heeh. Kabeh tangane diangkat nggih. Iki njaluk apa iki? Lagu apa iki? Apa selawatan apa iki? Wali Songo. Apa neh liyane? Apa rapengin? Piye terus e? Pengen ku siji mong ternyata lek ngene iki ya hafal kabeh sampean. Lek hafalan kapan? Wis suwi. Ngene ya kok apale to yo ngono ki. Ya Allah, ya Allah. Nyapa ora ngapal. Nggih pun, yo saiki apa iki? Apa nasape anak soleh nggih? Kok nasape anak soleh apa? Alamate anak soleh ya. Alamate anak soleh kabeh tangane diangkat. Golek syafaatipun Kanjeng Nabi nggih. Ayo. Alamate anak soleh. Ayo Mas Ilyas. Shallu ala Nabi Muhammad.
Kaping telu asing ing bocah cilik-cilik uga warang uga gawe becik. Kaping papat dengaman ano ing ilmune dadi tanggung ngejawab ora ngawurane. Kaping papat ono ing ilmune dadi tanggung ngejawab ora ngawurane.
Sallu ala Nabi Muhammad. Ini operatornya manggung ini di om yang kono. Enak mic mas. Enten mic malih, mic sing ngene iki. Iki bocah TK kene enak apa ora iki? Endi bocah TK kene? Heeh. Wabeh kuwi. Heeh. Kok blolok-blolok ngono. Masalah. Sing lanang endi sing lanang? Oh niku. Heeh. Sing lanang kuwi awakmu rene yo. Tak sangone niku. Loh, lah kok kabeh? Siji ae, siji rene yo. Nggih. Ini nduk konduk le, tok le. Wes kene. Tunggu. Tunggu kene lho. Nah, pun. Wes. Ceklan, mikir ceklan. Lah awakmu kok bibiran iki nyapa ngono. Salam sih. Salam sih, Dang, salam sih. Salam sih. Wani ora? Ndak. Walakin kinana itu. Ndak wani. Berat iki. Diprank iki mung ceritane aku. Masya Allah. Salam sih, Dang, kantun boten. Wes calon makmu mak, baturan aku. Ndak mau. Ini mau nyangoni tok wong. Pun tak sangoni ya 10.000 aja kakek ya. Wis ndang medun lekno. Tangan apik kok langsung dicaut iki. Tangan apik, heeh, wis. Tangan apik, salim. Wis. Nek bibir niku dikeronane. Beneran bojoku berat ya. Wis aku meduna wis. Ye ngono jare. Heeh. Ya Allah, ya Allah. Wis. Enek mikir nang Mas. Enten betul. Oh nggih. Sik mati. Ya kok. Enek. Ganen rene Mas. Sik setting to. Oh, sik setting. Sik. Aku tak nekoni sing simer-simer mung jere cah-cah adrohi. Gus sing simer-simer Gus. Ya, aku yo ngono. Sik. Ya Allah, alhamdulillah. Jajal ngaco yuk. Aku bingung.
Mas jajal. Enak Mas niki. Aku gen kenal ngono lho kalau wong kene iki. Kene iki daerah Duren Podo to yo. Sanes. Lah daerah apa? Manggis. Manggise kathah. Iki panen ora iki? Ndak panen. Urung paling. Wis bar panen. Berarti lek teko rene kasetno. Oh, alah yuyu. Alhamdulillah. Kena Mas? Ndak kena. Ning ngarep kene. Wis berarti sing ning ngarep iki. Wis mbak iki kudu njur rene, Mbak. Iya sawakmu. Dan tak sangoni kok. Iki guru TK to iki? Murid kene. Ning kene aja ning ngarep kene berat iki kok. Ngarep kene wis ngarep kene. Amin. Salam kok salim. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sampean sinten? Zulfa. Mbak Zulfa. Omahe ngendi, Mbak? Ngembel. Oh, ngembeli kono ya? Aku mau keblabasan rono. Heeh. Nggih keblabasan teko ngarep tulisan selamat datang bisa ngembel niku lho. Roh ora? Tak dudul ya roh. Mbak Zulfa kelas pinten? 5 SD. MI. Masya Allah kok perawan ngono. Mosok 5 MI sampean iki? Nggih. Lah kok pinter masak Izan? Nari. Oh, bernari. Masya Allah. Kelas 5 SD sampean iki. MNI Bang SD. MI. Omahe sampean ndi kok kene ndi? Yo ngebel kono kae, Mak. Tunggalmu pira, Mbak? Kali sinten? Kalau adik karo kakak ngono maksudnya. Kakak. Karo kakak. Nggih, sak kelas sampean cah pira? Nang kelas nang kene cah pira? 8. 8 kurang. 8 kancamu pira sak kelas? Kok tekok kancamu ki piye? Mesti tak takoni lho kowe. Ceklen mikir-mikir ceklen ngeten ya. Sing kendel ya. Sak kelas pinten sak kelas? 8. Oh, 8 nggih. Alhamdulillah. Lanange pinten? 3. Cita-citane sampean dadi apa, Mbak? Duka. Ora roh. Lho urip ora semangat blas ora cita-cita ngono. Cita-citane dadi apa, Ndang? Dokter. Dokter, apa berabi terus barang terus dirabekne. Wong ibumu teko ibumu ya, Nak? Nggih. Ning dene ibumu. Wah ya Allah yu. Anakmu wayu ya. Tenanan, aku ora ngapus kita kok banjar ya toh, Pak. Komandana. Ya, ndak nyongko oleh kelas 5 SD iki, Bang. Masya Allah, muga-muga dadi anak sing salehah nggih. Wis Pancasila. Dah, tak sangoni nggo. Aku mau nyinggo duit to. Tak sangoni 50.000 nggo ya. Isine foto tas kuwi jane. Dah. Pancasila, dah. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam bermusyawarah dan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan, alhamdulillah. Yo ngene lho. Ngene siswa MI Watu Agung gitu nggih. Cerdas koyo ngene. Tapi kundel lho bocah iki, tak akoni kendel. Mentale apik niki punan. Iso nyanyi tuh sampean? Boten. Tenang. Nyanyi ora pengen piye? Kuwi Dang, kok tak sangami 100 kok. Tenanan aku enteng-entengan. Apal ora? Yo wis apal no. Apal bareng-bareng ya. Wis nyanyi. Sakit bos.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro, tak sangone nggih ya. Aja itu ku skincare ya, itu ku buku wae. Alhamdulillah. Sik, dinah iki. Bauri kae sing bauri kae jajal. Betul kuwi bocah lanang rene oh Mas, rene. Nyapok frontal men kuwi. Ya wis rene. Oh, dan batinku dikerukupi kaya satria baja hitam, jebule wonge putih. Mikir iki Mas, ceklen Mas, rene Mas. Ceklen nggih. Wis salam sik karo wong-wong. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten namine? Agus. Agus. Agus apa? Gus. Agus. Iki Agus apa? Agus kotak apa Agus bunder? Tiang ngasor. Sik piye? Agus tiang ngasor. Nggih. Mosok yo ngono. Nggih. Itu ta, Cak? Agus tiang ngasor. Nggih. Mosok yo ngono. Bapak mulai jenenge ngono tenan. Agus tiang ngasor. Nyapa ora tiang inggil ngono. Apa tiang meja apa? Mas tenanan to jenengmu iki? Nggih. Hak tenanan. Nggih. Aku sik urung percaya to. Agus tiang ngasor ngono. Privasi ngoten iki. Oh, privasi. Oh, masyaallah. Alah iya Gus. Omahmu ndi, Gus? Dalem Omahmu di Mas Agus? kula Banaran. Banaran? Nggih. Banaran ndi? Watu Agung. Desane Watu Agung. Nggih. Oh, nggih. Umure sampean pinten? Kula badhe teng 18. 12 tahun. Nggih. Aja nyekeli lato-lato tangan to. Nah, sing gagah. Ya, ngono lah gagah lah ngono. Aku yo duwe rasa kok cekeli. Mas Agus sepelen yang gitu lah. Kula pun medal tapi niki pun boten wonten ekonomi ngoten. Terus niki boten terus malih ngoten. Oh ngono, masyaallah. Sampeyan kerja berarti. Boten niki ngarit. Ngarit. Nggih. Ngarit. Pedhusmu pira? Tasik niki nembe damel kandang. Oke. Ajeng ngarit, Ada sing korek nih apa? Ajeng tasikan. Oh si arah. Nggih. Oh, rencana kok isih wis pira? Mboten nggih. 3. 3. Nggih, babon. Babon kabeh. Nggih. Lah lanangane kowe ngono. Lah 3 babon kabeh sapa sing lanang ya? Den babar ngoten. Oh yo atur-atur neh jugane. Ya. Oke babar. Nggih. Cita-citamu dadi apa, Mas? Bos muda. Boh, masuk tepuk tangan. Yo ngono lho. Alah Gus. Iya. Tamat berarti tamat apa sampean? Dalam Tamat apa? SMP. SMP. SMP 3 Watu 5. Oh, kono. Terus mari SMP terus Ini ku medal. ngarit. Pokoknya sampean kudu duwe cita-cita yakin sampean dadi bos muda tenanan nggih. Nggih, amin. Tandungane wedhusmu sesasi manak 55. Amin, tundungane. Mungkin ora sesasi manak 55. Nggih. Leres. Mungkin. Nggih. Kok iso mungkin lho digobloke aku mau dadi. Ya Allah. Sik Mas, motivasine sampean nyapa kok sampean pengen ngarit? Apa nggih? Lho, nyekeli lato-lato nang tangane. Tasik mikir niki. Wis motivasine sampean nyapa kok pengen ngarit? Ajeng terus niki ngoten niku lho. Oh, masyaallah. Niku terus damel ngoten mawon. Karuan nggih. Nggih. Tunggale sampean pira? Boten gadah tunggal. Ora duwe tunggal. Nggih. Kok iso ora duwe tunggal dhewe mle? Nggih kali ibu. Bapak kula pun boten wonten. Ora, tunggale sampean. Nggih boten wonten. Namung kula tunggal. Tunggale sampean. Nggih. Oh, masyaallah. Nggih. Ibuke tasik. Tasik alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas Agus. Alhamdulillah. Dirahmat nggih ibuke nggih. Nggih. Dirahmat. Pancasila Mas apal ora? Tasik apal. Apal sehat. Wis Pancasila karo wong-wong ae gendro. Madhep rono.
Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan. Loh. Nyapa Pak ngene-ngene iki? Semangat ngoten. Oh, semangat. Ngepen, Gus. Piye? Ngepen. Ngepen karo sapa? Jenengan. Karo aku. Nggih. Karo apa ngono to karemu? Ya Allah. Alhamdulillah. Mas Agus, Mas Agus. Dolan nama Mas Agus ya? Nggih, insyaallah. Dolan namaku. Tenanan iki, yen waras. Lah piye ditekoni ngarep wedhus? Lah mung ngarep wedhusku pira? Sik arep duwe. Lah butrek sing nekoni ya. Yen butrek, Gus. Lah iya, sampeyan yo butrek. Boten. Oh, tak kira lah aku. Pun boten butrek, pun kalian jenengan. Ambi aku ora butrek. Nyapa kok iso ora butrek nyapa? Berkani niku. Piye? Gara-gara niku. Gara-gara apa? Tabrut. Tabrut lah. Pak Banser amankan. Ya Allah. Terlalu tersakiti, Gus. Sampai terlalu tersakiti. Heeh. Nggih. Bendina kok opene jebule terope karo wong liya ngono to lah. Mun bahan kabute ngoten. Piye? Bahan kabute pun. Harga apa? Pun niku lho. Dadi bahan kabute ngoten. Oh, dadi bahan kabute. Nggih, badi badut ngoten. Heeh. Terus piye neh? Awakmu krungu butrek prayu? Padha. Heeh. Ya Allah, Gus, Agus. Selawat, Gus. Selawat? Nggih. Pengen selawat apa? Sifatnya murid ingkang bagus. Sak ora percaya. Jajal tak tes. Oh, yo. Iki neh. Madu corona. Iki mung konsepnya piye iki meneh? Sifatnya murid. Heeh. Sifatnya murid ingkang bagus. Ikul amal Wes aja sisi teko subuh iki kok. Nyok awakmu ketarane ngelak tak ngombe iki. Piye? Heeh. Awakmu aja kejeron Mas yo. Ketarane terlalu tersakiti lho dirimu iki. Tenanan. leres Gus niki. Tenanan to? Nggih, leres. Aja kejeron. Tak sama brebes lek nyanyi karo ngene. Pancasila lho merem apa sing dibayangne aku. Niku anu Gus niku. Apa niku? Ben mriki niku lho. Ning ati. Nggih, ngoten. Ning atimu ndredeg. Heeh. Sapa sing nyakiti sapa omong aku jajal? Dalem Sing nyakiti sapa omong aku? boten teng mriki nyakiti. Lah nang ndi? Yang tebih Gus. LDR-an ceritane. Nggih, Lah LDR. Nggih. Wong endi? Yang Jombang, Gus. Wong Jombang. Nggih. Lah kok isone umurmu wis 8 tahun aja mikir ngono. Wis to ngarita wis. Nggih. Algonamu barokah insyaallah barokah. Amin. Wis ora usah mikir ngono-ngonoan ritek ya. Nggih, amin. Daripada tersakiti ternyata dia milik orang lah. Tak suwe
kowe sik Mas, ben mari kowe. Amin. Yo, diombe iki engko ya. Wis tenanan. Aja kok pikir. Wis salam karo wong-wong ya lali tak sangoni ya Allah. Allah, jeru Gus. Weh. Jan. Sakit hati. Yo, tak kaya 50. Masya Allah. Bakal Nuwun. kuwi engko anu ya ditambah tuku wedhus ya. Nggih. Ya tak keneh ditambah tuku wedhus. Tenan iki. Nggih, matur suwun. Ditambah tuku wedhus ya. Nggih. Tenanan lho. Nggih tenan nggih. Bangkrut bange. Nipun salamu karo wong-wong. Ya. Salamu karo wong-wong, Jang. Assalamualaikum warahmatullahi. Pesene karo wong-wong piye? Tak durung salam. Pesenmu karo wong-wong. Oh. Pesanmu karo wong-wong piye? Pesan-pesan dengan orang-orang yang pernah disakiti hatinya. Lah. Deru. Yuh. Ora pesen karo wong-wong ora takon kiyu-kiyu madhep rono. Nggih, tiang-tiang piye pesene. Mugi-mugi sing nyakiti kula, mugi-mugi dapat jodoh tiang soleh. Amin. Terus Contohnya kula. lah Yang arep, Gus. Yang ya wis ngarita ya. nggih. Terasa kok pikir ngono aku. Umurmu 11 tahun ya. Nggih, Gus. Oh, wis masa depan masih panjang, Bro. Jangan ingat mereka yang telah menyakitimu. Teruslah berjalan supaya akan ada kesuksesan di masa depan. Tepuk tangan. Lah. Pokoknya kuwi wis. Wis salam wis ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah Gus. Alhamdulillah. Sik. Iki mau sing tobut urung ya? Gus, pilihno sing tobut Gus Jajal menurutmu. Nyapa kok awakmu jeding-jeding kuwi? Pacet yo perlu di ning omahku tak tambani. Ya Allah, alhamdulillah. Ibu-ibu niki ibu-ibu wonten sing suwepuh ngoten mboten? Teng wingking, heeh. Teng wingking nggih golek sing suwepuh kula, estu. Sing umure pun suwepuh, kula pengin nyangane tiyang sepuh niki. Heeh. Enten. Banser sepuh. Putih-putih, Pak Banser sepuh putih nggih. Pak Banser sepuh. Oh, iya bapake. Nggih, Pak, kinten iki, Pak. Nah, nggih, kinten cekel niki. Niki Pak, nggih. Niki Jepang. Nggih, salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Pak Banjar? Selamat. Pak Selamat. Selamat tok ngoten. Selamat Daryoto. Selamat Haryoto. Tau wegas jalan. Yuswane pinten Pak Selamat? 65. Pinten-pinten? 65. Lah kok wis liwat ngono. 65. Lah nggih. Kan pun kliwat to niku. Pun kliwat to. Karek bonus to niku. Masya Allah, luar biasa, luar biasa. Niku jenengan kok iso saged tegap ngono piye? Apa niku jamune, Pak? Jamune sego tiwul. Sego tiwul tenan? Ngati marki yo. Lah daleme. Sawan watu limo. Oh, sawan watu limo, Masya Allah. Jenengan khidmah pun damu, Pak? Khidmah nang Banser pun damu? Sampun. Pun pinten tahun? Mulai tahun 2012 nggih, Masya Allah, tepuk tangan nggih. Wis ngeten niki lho. Jan tenanan, Banser iki kabeh nderek Mbah Hasim. Tok bakalan ning akhirat sik dicangking kali Mbah Hasim. Mugi-mugi mawon.
Muga-muga jenengan umure panjang nggih Pak nggih. Nggih, umure panjang terus neh apa jenenge? Barokah umuripun nggih. Kula mengke dhisik ana resepe apa ngono kok iso sampe semono. Kula sing enom ngene boyok wis gedhe banget ngene iki ya. Tenan ndak dhewe ta wisan. Ya ora tau dolen sama aku. Iso jenengane ya Allah. Pak Banser nggih. Nggih pun lek ngoten Banseri apal pra Pancasila. Apal apa Pancasila Banseri? Ya lali yo biyen sekolah kayak gitu. Lah, ngapusi. Kok yo enek. Ya Allah Pak Banser, alhamdulillah. Nggih pun lek ngoten ngajine ya. Ya sing ngajine sing kok tunggukan ngajine to nggih. Pun salam sik Pak. Duh niki damel baca rokok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, bebas rokok kalih kanca-kanca nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Jadi tiang sepah niku halo. Jadi kewajiban wong tuwek teng anak niku enten 3. Sing pertama jenenge sing apik, nomor kalih diulang adab, kalih diulang agama, nomor 3 disunat. Niki wonten dawuhipun Sayyidina Umar. Dawuhipun Sayyidina Umar niku ada beberapa hal yang dimana Gusti Allah niku tidak memperlihatkan atas hal-hal tersebut kepada manusia. Yang pertama niku kata ma'ardo fitoat. Cah meneng cah yo. Halo. Bau trek aku lawak mau ngomong. Jadi ngeten. Kata ma'ardo fitoat. Dados Gusti Allah niku ketika ridho dengan hambanya, Allah itu tidak akan memberitahu terhadap hamba-hambanya. Kados contoh jenengan kabeh dititipi kalian Allah, dititipi anak, delalah, jenengan openi sing tenanan, jenengan openi sampai di sekolah nih, diulang agama, diulang tata krama. Nah, kata marido fitoat maka itu juga termasuk bentuk taate panjenengan kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah, barangkali yoga sing dititipi teng panjenengan sedanten niku wau niku akan menjadi yoga-yoga sing soleh-solehah dan akan menjadi lantaranipun panjenengan sedanten angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Saiki dipikir lho, urip ning donya niku napa lek kecuali golek ridhone Gusti Allah. Leres napa leres? Lho nggih. Lah sakniki kurang mesti ketarane ben dina ibadah. Ternyata atine niku selalu gemreseng. Selalu apapun dengan seseorang, selalu seudon dengan seseorang. Kurang mesti ranten napa kata ma'ridho fitoan niku ketika Allah ridho dengan hamba-hambanya niku wau, maka Allah akan menutupi ridho terhadap hamba-hambanya. Jadi awake dhewe mboten sumerep, ora roh awake dhewe niki ridho. Mulane konsep urip niku gen mulya, gen cek awake dhewe niku umpamane kok kakean dosa napa ya napa, yang pertama yang harus kita kerjakan adalah jihad fisabilillah sing maknane napa ngluhuraken agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados jenengan contoh ngeten iki nggih ngoten, malah murid-murid sekolahan, malah murid-murid musala, malah murid-murid masjid niku termasuk jihad fisabilillah. Ora kudu bom-boman kok jihad fisabilillah. Jenengan teng masjid, murid-murid masjid, murid-murid musala, murid-murid madrasah niku termasuk jihad fisabilillah, termasuk beret anake jenengan lah. Barangkali hal tersebut niku akan menjadikan panjenengan sedanten angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wa katamal ghudu fil maksiat. Dan Gusti Allah niku selalu menutup terhadap kemarahannya Allah terhadap orang-orang yang bermaksiat. Contoh mawon, enek wong sing senengane judi, wong iya teko. Lah niku kan Gusti Allah ndak langsung ganjar to nggih. Gusti Allah mboten langsung ganjar. Mboten langsung nek Gusti Allah niku disiksa mboten. Kranten napa? Wa katamal ghadu fil masyad. Gusti Allah niku masih memberikan kesempatan terhadap kita semua.
kesempatan napa tubuh ilang dari kebelan tamutu wa badiru bi al sholihah awet dhewe dikengken karo Gusti Allah isih aib-aib dhewe niku ditutupi sik tek ngoten dikei kesempatan kalian Gusti Allah supaya untuk tobat supaya untuk melakukan suatu melakukan suatu hal-hal yang baik dan meninggalkan kemaksiatan paham nggih paham dadi awet dhewe kudu sadar kadang-kadang kudu syukur kalian Allah awet dhewe niku makhluk Gusti Allah yang sangat luar biasa. Dhewe kudu syukur. Syukure pripun? Kadang-kadang awet dhewe nglakoni elek ning Gusti Allah tasih ditutupi leres napa leres? Nggih awet dhewe nglakoni kemaksiatan ngene umpama ketok wong niku isin ning Gusti Allah sik ditutupi sehingga nikilah wakata malah kudu fil maksiat. Awet dhewe kudu eling karo pangeran, kudu syukur karo pangeran dengan apapun keadaan kita harus syukur dengan Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa? Lain syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong niku kok syukur, maka orang-orang tersebut niku teng donya bakal oleh nikmat Allahumma amin. Dadi kados ngoten niku wau. Awet dhewe kudu syukur. Umpamane awet dhewe nglakoni apa ae wis, kadang-kadang sing rasani sik ditutupi karo Gusti Allah. Nggih napa nggih? Kadang-kadang sing utang ra tau bayar sik ditutupi karo Gusti Allah. Dengan caranya bagaimana wong sing diutangi kadang ora ngomongane karo liyane nggih napa nggih lek diomongne lak isin ta awakmu yu kae lho utang-utangan ra tau nyaur sesuk ora sampe kae ritek kan isin lek ngono nggih napa nggih lah sehingga napa sehingga niku termasuk aib-aib kita urung meneh mungkin lek nglakoni apa neh umpamane menyenangkan suami orang lah wong e teko nah niku kadang-kadang yo sik ditutupi karo Gusti Allah kula niku lek ngomong ngeten kelingan kula nyuwun sewu kula kelingan Bu. Kula niku nate diundang pengaosan niku teng karaoke, teng diskotik. Paham nggih jenengan diskotik? Ngerti to? Nah, ora roh. Olah gayamu. Niku kula kelingan. Kula nate diundang teng karaoke nang lha teng mriku niku wau isine niku masyaallah. Ngerti LC? Ural ngerti ora? Lho sing ngaji yo ngono-ngono kabeh kuwi. Sing ngaji yo ngoten-ngoten niku kabeh. Akhirnya kula niku teng mriku ngaji karo wong-wong ngoten. Masyaallah. Kanten majelis kula malam minggu niku isine nggih anu. Wong-wongane yo ngoten-ngoten niku kabeh. Wong-wongan gablek-gablek kabeh ngoten niku. Sak malam minggu niku alhamdulillah sak malam minggu niku sing dugi antawis sekitar 5.000 nanti ya. Sampeyan parani ini kula nggih, ora percaya. Survenen sesuk ya. Lah kula niku pas ning jero karaoke niku ditangkleti. Gus tanya, nggih, tak kelek teko apa? Bagaimana hukumnya menyenangkan suami orang, Gus? Lah awakmu ngono iki piye? Budrek kok ditekoni ngono. Lho nggih. Lah akhirnya nenek sing teko, Gus, tanya, nggih pripun? Ketika nyawer dihukumi sedekah piye, Gus? Aku yo mumet pisan nek nyauri. Kok yo enek ngono wong teko ngene beh ya Allah. Nah, akan tetapi ternyata wakatama arido, wakatama arido fitoat. Jadi Gusti Allah niku tak balene malih. Belum tentu orang-orang yang banyak dosanya tersebut itu tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane awake dhewe kudu nata ati, sik atine niku kabeh resik, kudu kata zikire, kudu kata-kata dungane Gusti Allah, keranten napa addu'a silahul mukmin. Doa itu adalah senjatanya orang-orang mukmin. Kata-kata sholawatnya muga-muga akeh sholawatnya niku bakal oleh syafaat yang Nabi. Yo sholawat sarang-sarang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sarang-sarang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun
فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور Nabi kali bareng-bareng kok. Sallallahu Muhammad Sallallahu ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki saderenge donga, monggo kita mahalul qiyam nggih. Mahalul qiyam niku salah satu bentuk muga-muga awake dhewe kabeh niki diakoni umatipun Kanjeng Nabi. Niki kula suwun derek mahalul qiyam kabeh mantun terus niku mungkin donga mungkin sebiwa takbilan Nabi Jamal hajat sampai sebutno hajat-hajat sampai kabeh nggih. Sebutne hajat sembarang kabeh sampai di hajat sebutno muga-muga teng majelis ilmu majelis selawat niku kathah malaikat rahmate sehingga kok engko diamini malaikat rahmat kabeh hajat jenengan niku insyaallah dipun kabulaken kalian Allah Allahumma amin. Nipun ikhlas lihat monggo. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat مثل حسنك ما رأينا انظر وجه نوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إيثير وغالي أنت مصباح صدوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا رسل خفيقين يا مؤيد يا ممجد
يا إمام من ابنتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا ذا الحسين الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تشاء تدوري السطور يا رسول الله يا محمد صاحبا وجيبني صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله وسلم مرحبا أنت يسير وغني يا الله أنت مصباح صدوري يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة هدي محمد يا الله يا ولي الحسنات يا الله يا رفيع الدرجات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الصدر علينا فتعالي إلينا طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدى لليلة محمد يرمي صلي وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
عليك صلوات الله عليك. اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بجميع الحاجات يا الله. وتقضي لنا بجميع الحاجات يا الله. وتقضي لنا بجميع الحاجات يا الله. وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عند ذلك الدرجات وتبلغنا بها وصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. أعوذ بالعزة والملك والملكوت وتسمت بالكفرات والكروت والبرود وتوكلت على الحي القيوم الذي لا ينام ولا يموت تقلب في ذله تحل في الله تحل في أمان الله. نصر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين بحق كفاية عين تفيد وبحق حق عين تفيد وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد لا إله إلا الله أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت العزيز الكبير البصير القدير وأنا عبدك الدليل الضعيف الفقير الحقير الذي لا حول لي ولا قوة لي إلا بحولك وقوتك. اللهم يسر لي الخير كله ويسر لي خير الدنيا والآخرة وخير الحياة والممات وسل قلوب عبادك وما شرق البحر لسيدنا موسى عليه السلام وأدل قلوبهم كما لك الحديث لسيدنا داود عليه السلام وسل جنودا من الجن والإنس والطير والملائكة المخلصين أخلاقهم كما شهد من سيدنا سليمان عليه السلام كما شهد من سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإنهم لا يهتدون إلا بإذنك نسيم فتدين شرفهم بيدك فتشاء لا إله إلا أنت جل ثناؤك ولا إله إلا أنت صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Para bapak beribu, kula nyuwun pangapunten dengan kathah nggih, kathah kelapatanipun. Walaupun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.